Kudu Raneso. Yo. Ya. Ya. Keparenga kula matur pramiyarsa kakung putri keluarga kuda pranesa sampun sumadya ing ngarsi yen wonten lepat kawula yen wonten lepat kawula nyuwun aku pangaksa jadilan maju jadilan maju jadilane kuda Praneso maju jadilan maju jadilan maju jadilane kuda Praneso maju tansah tekun praharga tuhu sedya amemetri kabudayan kita jawi asesati mrelestari angreboga saindene Nusantara Gopi guna prelore Nusa bangsa lan negara adedasar wanara jadilan maju jadilan maju jadilane kuda Praneso maju jadilan maju jadilan maju
maju jadilan maju jadilane kudu berani so maju yes
Cinta sekarang benci, kalau benci
dawo panseoko netepi karmane kesatrio Agelaro lagi dan seni prajurit kang siaga yakti pacah baris apakah kudo nayaka karmo santoro muncul praenso Nggih, matur nuwun awit rawuh panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan, sugeng pinanggihan kalian keluarga ageng. Jadilan kudo pranesa saking Gamping Tengah Ambar Ketawang Gamping Sleman. Matur nuwun dumateng keluarga Bapak Putu Mahendra Sigit lan Ibu Febrianti ingkang sampun kersa nimbali kula sarencang saking kudo pranesa menika tasyakuran awit wali matul kita adik
Dirvata Vendra Maharasira. Mugi Rastra. Maharastra. Oh nggih, nyuwun ngapunten jenenge Dowi apik. Nggih donga saking Kuda Pranisa kula sarencang mugi-mugi Dik Dirvata Vendra saged dados lare ingkang migunani bangun miturut dumateng tiyang sepuhipun berguna bagi agama nusa dan negara dan bangsa. Amin. Ya yang samangke Kuda Pranisa badhe babar pasugatan dumugi kirang langkung setengah 6 saderengipun bakda magrib. Nyuwun donga pangestu saking panjenengan sedaya. Mugi-mugi saged lancar dumugi ning acara paripurna boten wonten rubeda ing samangke. Amin amin amin. Mas Gendut, Injih, Pak. Nduk Linda Pak Pur. Injih, Pak. Menika matur nuwun awake dhewe ditimbali mengulon saka Gamping. Injih. Engko nek Bali gari numpak kereta bandara tekan Gamping. Kereta napa pesawat? Yo pesawat. Pesawat tok tumpaki ambruk. Injih kados Pak. Semoga Mas dibawani putra Nuswantara, digudang putrane. Yuk. Anakku sing bagus dhewe besok pintar sekolah Mas Dut, pripun larenipun pundi menika Dik? iki teng saking Vendra. Iki apa ning Oh, harapan? nggih. Adik Vendra nggih. Nggih, pangku Mas penyanyi Le. Pangku Mas penyanyi. Di pangku ora apa-apa, dikudang-kudang Pun kula saking digadang-gadang. mawon. Hah? kula saking Oh, nggih. Rak rung tahun numpak kontainer to sampean. Bulldozer ya. Yen wis pinter nyambut gawe kudu mlaku sak pestine sampun-sampun dawanipun Semoga putra Nuswantara. hatiku. Iki Mbak rong tau nonton kaget Oh, kamu. belum pernah nonton. Ah. Oke. Bisa bahasa Jawa, Bu? Oh, sakit. Iki nganu, Duk.
kesenian Jawa boten sahodi. Engko ana Mas Pawang, ya. Mas Eko menika kepala pawang. Nggih. Pawang ula. Kowe malah bahaya ya ulo iki. Ora apa-apa, Nduk, sing ayem saja, nggih. Sesuk ben ora nangis nanggap melih, nggih ta? Yuk, lanjut. Nduk Linda. Dalem Romo. Sone penak tenan ya, Nduk. Injih, Ya. saking pundi? Saking pundi menika? Mas Son dari mana, Nggih? Kis Krisna Krisna Pro. Pro. Purworejo. Kista Pro. Kisna Pro. Kisna Pro. Krisna Matur nuwun. Pro. Krisna. Saking Purworejo, Nduk. Nggih. Matur nuwun sampun nyengkuyung kuda pranisa, Mas. Ing samangke mugi-mugi ya dienggo kuda pranisa ning murah. Dinyang. Iki ya murah ono. Wong sedina wengi kok. Kowe ora ngerti regane kok. Murah kok teko dhewe kok. Injih langgam putra Nusantara sampun ingkang jumbo swasana Rama. Nggih matur nuwun Nduk Linda, Mas Ferry kang sampun mambukani kuda pranisa ingkang menika putra Nuswantara. Nduk Linda, Dalem. iki mau pambukaane kok ana buta gedhi banget nggo pedang kok njuk mlebu meneh iki mau ndi ya? Nggih. Hah?
Karcis ilang lemah artis. Ngono buta kok go karcis lho. Mbok diaturi rene arep nyuwun lagu apa? Sing gedhi banget lho. Pak Putu. Oh, Pak Putu. Oh, Pak Putu. Nah, biasanya iso nyanyi biasanya. Nyuwun lagu menapa, Nduk? Ibu, badhe nyuwun lagu menapa? Oh, wonten nyuwun kidung Wahyu Kala Sebor. Oh, nggih. Isi hafal ora, Gue? Yo, isi hafal, yo. Ya, Mas. Yo, dipinakane kidung Wahyu Kala Sebor. Aku teko merumput iki. Ganteng atoh teko mrumput kowe ya. Numpak apa mau numpak apa le? Numpak apa? Mabur aku. Rumangsa ingsun lakune stapaya mara kelawan mekak hawa kang tur anggara senajan cetak gentayangan tansah gawe rumeda ingkangku pusing jaman. Sumabar ing sanga madosareng parweta maneka warna prada bangun praja sampurna sakala dedongso kala bentun nyata sirna yas manjing rasa kena iso patelo gagang bungah sumringah dataring wayah satriya tata sembada wiratama katon sewu karnika ketamban Wahyu Kala Sebor.
2 Kudo Praneso. Ayo. Senajan ing padusun kanyata papan asri banyu raden nyoto papan kang nyenengake. Para
Ayo mas dibantu. Tawamanmu kotone gunung awu katakan patrewi
Oh ya. Oh ya. Ayo Mas, yo. Mas Heru. Selamat, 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 yo. Wiranto. Jaya. Yeah. Wait, wait. Fire. Yo. Semoga Mas Dut dipun lajengaken lelagon. Wis dicepake dong Mas. Napa nih Pak? Lagune kok ya. Nah, Semoga nganu Pak, nganune sapa? Heh? aku harap jaluk cinta jauh di Lampung nih kok sarone kita urung to Mas. Iso yo wis beres. Cintaku jauh di sana. Ayo. Bisa kok ya Mas Bolot. Bing nang siluk Yo ngono iku dunia ning seni Lampung. Yogyakarta kok ora Maksudnya bisa. kan aku ra padha lho Pak. Aku sing ra padha. Oh, bisa ya.
kamu. Terima kasih. Matur nuwun. Lagunya apa Mas Dut judulnya? Lampung Sumatera. Cintaku jauh di Cintaku Lampung. jauh di Cintaku jauh di Lampung. Lampung. Oh jaluk-jaluk lagu kok ya. Mas Dut, Ketoknya menarik ya Pak. iki mau rak sekolah Lampung neng Yojo. Ije. Iki gandeng neng Kulon Progo dinyanyekke Rondo Kempling pas karo pasanganmu. Wis ora kempling. Yo. Hubungannya ki apa ngono lho, masuk ke Kulon Progo kok rondo Nah kempling. dadi ya tebaske. Yo. Tak kira ki njok geblek wates apa kok. Lah yo engko mampir neng Pengasih, mampir Oh, neng rak Celereng ngono. itu kan ana Ah. geblek. Iya. Karo dilagokke Rondo Kempling sing. Ye. Ya hubungannya tetep ono. Oh iya wis ngono kuwi. Apa paling bakule geblek ngono ya, Mo? Heeh. Monggo, Cang. Bakule geblek. Yo, Rondo Kempling. Ya. Kono, kowe kono. Kowe kono kae. Ah, semangat Bang. Nah, ya. Aku ning kene. Yo, Aku ning jowo, aku ning jowo. bungae bahasa ora ono. Kono ana kabele yo. Kok kadoan. Ayo. Waduh. Ah.
salin. Seruman, serumun, selamat, yuk, selamat, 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 yuk. Kasih jalan itu. Iya, go. Yeah.
kanca sing pengin nemu rasa nonton jadilan kudu praneso nonton jadilan kodang ayojo ora karo kowe kudu praneso gamelane pancen penak tenan enak tenan dirungokke karo jogetan tapi awas aja sampe tawuran yen tawuran kowe koncone setan Ati sujud.
monggo. Perwakilan. Selamat, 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 selamat. Yo! Yo! Pakaten para rawuh Bapak Pambuga saking Kudo Praniso.